Duk puput. Apa apa? Asik sok.
Iki HE. HE Mas. HE tak golekane wonge sing muni Iya. HE ning ndi? Ayo iki. Oh, niko. Monggo. Mriki. Lho. Sing muni HE ning kene iki. Mana Mas? Monggo. Put melu put. Ayo melu. Monggo. Ora apa-apa, ayo. Darmati iki Mas Darmati dadi cucuk lampah. salah ayo. satu cara menaikkan omset penjualan loh. Iki kok Betul, marketing, HE niku marketing. sing ndi kumu? Pundi? Loh, niki wong. Pundi? Niki. Goleki. Bunda. Niki bundane kula. Oh, Bunda Putri. Wau muni HE ngoten kula. Ampun, lah Allah. Bun, Bun. Bunda, Bunda. Kula wau mireng ning alon-alon. Oh, ngono niki sing sanjange Mas Darmati Bunda Putri sing HE. Nggih. Ah, wis iki lho. Senengane fitnah ngene iki lho. Lah iya. Enten videone enten kok. Kok omsetmu turun lho Mas Wingko. Videone enten. Yo. Jambu alas. Iya. Oke. Ini Niki mau anu putri sampun. Pak dereng Ngeten-ngeten ki mau. Dereng, Bu. Ayo. Aku belum aku. Mas Darmadi tak dadani cucuk lampah loh pas sampean. Yo, iki wis partnerku. Ngono to. Ini Mas, aku mau nanya, ini Bapak Ibu suami istri? Niki. Iya. Niki. Bapak sama Ibu suami istri? Niku Mbak Yu kula. Oh, anaknya sudah menikah, Bu. Oh, Sampun. tiwas. Alhamdulillah ya Allah. Kok belum? Genah-genah kapelan nek jek takon iki suami. Oh, dereng. Lah aku tekon kan Dereng. katanya anakku. Zaman saiki iki yo ngono kuwi yo. Lah aku karo anakku. Niki ning pun putu. Dan. Sampun putu niki. Oh, pun putu. Tapi jek anu lho Mas ketok timur lho jek Niku anu. tre anu wedake sing Oh, susuke napa, Pak? niki Ya lho, Allah. Niki juragane. Oh nggih nek Bunda Putri iki wis gak sah iki Mas diragukan lagi. 14 ke jambu alas Mas. Catetan. Yo. Weh. Bude sinten iki Mas? Bude sinten? Bude Siti. Jambu alas Mas.
Ade. Apa? Napa? Dipleroki ya, jadi Matur Aja dipoki. nuwun. Mas Darmadi napa? Oh iya, nggih. Aku mangron ndongakne Mas, muga-muga ayame mundak 1000% Mas. Nggih. Iya. Ikan gue 300 aku 1000% Mas. Ya jadi pleroki Mas Tulus. Aja dipleroki. Mangan. Oke. Oke. Nggih, piye Masku? Piye saudaraku? Iya nanti pupusin nelongso, oke. Ojo diplerokin dulu. Mas, ojo diplerokin, plerokin, ya gitu kan? Oke. naik menjadi 900%. Nggih, nanti tak kurangi 100 Mas. Nggih. Baik, dikasih ojo dipleroki. Pasukan jogetnya, monggo yang mau bergabung. Mas Sopari.